Seng, manusia kan diciptakan dari tanah ya. Koyoke gendermu iku campuran semen koyoke. Maksudmu ngomong ngono apa? Ya opo rek selontongane tangan iki ya maksudnya iku kan gendermu iku lak koyo gak iso diomongi, keras kepala, watos. Lak diomongi titik mesti nyenye-nyenye, gak mungkin tanah koyo ngono sing pasti ono semen digarodane iku. Iku jenengane goan. Anjir sifate wong wedok ku ya koyo ngono. Nah, justru itu ya Tuhan pasti minta sifat orang rendah hati. Koyo wedok iku sik ruwet gak teko, paling teko telat lek gak ngono sik make upan sik, cowok-cowokan sik, aduh suwe sampai sabun dipangan sampai wangi. Wis gak ono rendah hati wedok gak teko soalnya pas Tuhan kae rendah hatiku. Ya wis to, timbangane gendermu iku nek poso mokelan ngono. Ya apa masker corona sih mending genderku kene sih orang sing poso lah kon gendermu sak excited iku mek poso tapi gak tau orang sing poso full lu gak ono. Ya jenenge wong PMS, wong wedok ya PMS. Alasan PMS dan 50.000 wanita sing poso full siji gak ono bro lanang 50.000 lanang ono sing poso full ono separone ono ya apa yang gendermu koplo gilani ye. Ya sing penting genderku ku gak mokel nang warung-warung krukupan tutupan ngono iku ambek korden-korden. Sing penting genderku tau sing poso full.